Sampun kula nampi. Kula dhateng ngasta kula kalih ndadosaken jimat kula. Kawula nuwun inggih, sampun kula tampi ndadosaken jimat Rama Guru. Syukur yen kaya mangkono ya, Nger. Inggih. Duh Rama Warendahan. Ngawih dumateng anak murid. Iki menika sekabat Krida Yaksa lan sekabat Krida Tahana wonten wigatos menapa Rama Warendahan. Apa-apa ngene ya, Nger. Dinane iki aku minangka batal wakiling anak Angger Prabu Suyudana. Putrane anak Angger Prabu Suyudana duweni karep bakal palakrama antuk yaiku Dewi Janakawati, putrine anak muridku Janaka ana ing Kasatriyan Madukara kono. Mula pun bapa bakal tumuju ning Kasatriyan Madukara saperlu bakal nglamarake yaiku putuku Lesmana Mandra Kumara mula ayo tutuk aku padha parangado kelawan panjenenganing sun manunggal nyawiji kelawan barisaning para Kurawa supaya mengko mbok menawa ana sandunganing dalan-dalan saya rasa barisaning Wadya Kala Kurawa. Wadala inggih, yen kados mekaten monggo kula dherekaken lampah panjenengan Rama Guru. Iki coba wis aja ndadak kesuwen iki dina ayo tutno lakuku dherek inggih ngestaken dawuh. Inggih ngestaken dawuh, Sun. Thank you.
hanya resaken wonten ing alun-alun negari Dworo Ati ingkang lenggah wonten ing inggilipun wit paring ingkang ageng menika begawan Kapiwaraya Anoman ing mriku ngawih punakawan Bapak Niklamat Arum ing mriku Anoman nenggo yen to Ratu Gustinipun badhe tumuju dhateng ing kasatriyan Madukara mangkono to pangudhas maraning Sang Anoman dumateng punakawan Bapak Niklamat Arum nanging dereng kaya sing lesat Madaru. Konten daun doro. Kembali ku Bapak Niklamat Arum. Kulo aturaken sembah sumungkem mabakti mugi kunjuk nggih doro Anoman. Yo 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 wis tak tompo. Ora liwat puja wangestu ku bae tampan ono. Inggih sampun kula nampi doro. Dadosaken jimatulo. Wonten wigatos menapa kok nimbali kula punakawan Bapak Niklamat Arum. Ngene. Kula dina niki aku tunggu Ratu Gustiku Sang Prabu Sri Bathara Krisna. Yen to Ratu Gustiku Sang Prabu Sri Bathara Krisna bakal tumuju ning kasatriyan Madukara. Dara kula Krisna badhe wonten kasatriyan Madukara tumuju wonten ing kasatriyan Madukara lan kersane menapa Dara? Ngene. Ratu Gustiku bakal nglamarake putrane yaiku Raden Krisna Malangdewa. Raden Krisna Malangdewa gandrung kelawan putrane Raden Permadi yaiku Raden Janakawati mula. Iki dino ayuh ngetutake lakuning bendaraku aja kepareng ado karo aku punawan punawan Bapak Niklamat Arum inggih Ndara ing kados mekaten cimawi kula dherekaken Ndara punawan wonten dawuh la iku bendara wis niti kreta ayuh aja kepareng ado ayuh dicedheki budhal iki dino inggih ngendika ngestuaken dawuh.